cita-cita pengen jadi apa? Maling. Apa? Iya, apa gak kerungu aku ora kerungu. Maling. Sunan Derajat. Sunan Derajat. Sunan Derajat. Den Kosim. Sunan. Kali Joko Pintu. Namanya siapa sayangku? Kosi. Hah? Kosi. Hah? Kosi. Osi? Kosi. Usi. Nama panjangnya siapa sih? Clara Kosi Humaira. Clara Kusi Humaira. Ada mic lagi? Ini lah bawang dodol sate kok gelosotan ngene iki nang ngisor. Cek. Ini pegang. Mic yang ini ya, Mas operator. Oke. Kene. Ngadep kono. Becine penceng kabeh kowe ngono. Usi, dengarkan aku. Kamu kelas berapa sayang? 3. Dipakai mic-nya. Kelas berapa? 3. Kamu cita-cita pengen jadi apa? Guru. Pengen jadi guru. Kenapa pengen jadi guru? Enggak apa-apa. Hah? Ya, sing ono motivasine ngono lho. Urip kok koyo gak ono motivasine blas. Dipakai mic-nya. Kenapa pengen jadi guru? Kenapa? Biar pintar. Oh, biar pinter. Emang kalau nggak guru nggak pinter? Enggak. Berarti yang pinter cuma guru tok. Iya. Liyane guru gak pinter. Pintar juga. Oh, pinter juga. Samen iki, Usi, dengerin aku. Kamu kenal nggak sama aku? Kenal nggak? Kenal. Kenal. Siapa namaku? Umi Laila. Oh iya. Kamu kenal dari mana? TikTok. Oke. Berarti kamu kenalnya dari TikTok. Oh iya. Biasanya semerape ceramah apa sholawatan? Ceramah sama sholawatan. Ceramah sama sholawatan. Kamu bisa ceramah nggak? Enggak. Nggak bisa. Sholawatan bisa? Mending. Hah? Mending. Oh mending. Yes, coba sih aku pengen kerungu ya. Pengen kerungu kok tak sangkoni. Sholawatan sing enak ya. Biasanya sholawatan apa? Tak bisa. Biasanya sholawatan apa, Duk? Duk, kamu tak kasih pertanyaan ya? Nek kamu bisa jawab langsung tak kasih 100.000. Enggak. Mau? Mau. Coba dengerin aku. Siapa nama sahabat Nabi yang sangat mencintai Rasulullah? Tapi dia jahil dan usil. Nek ono sing jawab pertanyaan batal. Siapa? Hah? Gak ngerti. Ya wes, jadi kamu sido disangoni apa ora? Sido. Wes, ben kamu sido disangoni kamu harus melakukan sesuatu. Apa? Sholawat ya. Ayo tak anteni. Ora. Hah? Mboten. Berarti sido disangoni apa ora? Sido. Nah sido pengen apa? Kudu melakukan sesuatu. Pengen apa? Ceramah apa sholawatan? Ojo suwe-suwe, Nduk, cintaku. Ora kabeh. Ya wes, berarti ora sido disangoni ya. Hah? Sido. Ora oleh masa anggar disangoni, kan kudu melakukan sesuatu. Iki koyo bakul sate iki kok. Mengko tak sangoni asalkan dia melakukan sesuatu. Sampean tak sangoni asalkan melakukan sesuatu. Oke? Yo, coba mau ngapain? Kasih pertanyaan. Oh, kasih pertanyaan. Lah iku mau tak kasih pertanyaan. Jawabannya apa? Jangan susah. Ya wes, yang gampang. Bacakan niat sholat subuh. Usolli fardhu subhi rak'atain. Ojo ditutokne nggih. Batal. Boten saged. Ojo katik muni, sampeyan niku ning ngarep. Ayo, maneh ganti ya. Bacakan doa mau tidur, gampang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika wa amut. Ya, tepuk tangan dulu. Kita paringi satu sahur. Makasih. Kita paringi.
Ki paring nih kancane kono, paring ini bakul sate. Ya pinter. Ngene. Madhep rono. Sampean syaratnya jawabnya kudu bener ya Le. Ya, oke. Mike dicedakne nang iki bibiring nggih. Yuk. Namanya siapa? Airel. Hah? Airel. Farel. Ojo diduke malah dicedakne congore. Namanya siapa? Airel. Fairel. Ayo. Fairel apa Farel? Ayo. Loh. Fairel apa Farel? Airel. Dipakai mic-nya gak kerungu aku. Airel. Napa pajake sapa? Napa pajake? Mama Zara lebih. Ayo bener-bener. Panggilannya? Airel. Farel. Kelas berapa? 5. 5. Cita-cita pengen jadi apa? Maling. Apa? Iya, apa gak kerungu aku ora kerungu. Maling. Coba. Ini. Walah. Dandanan koyo bakul sate, cita-cita maling. Mike cedeke lambene, cedeke. Farel. Ayo, tak duduk sayang. Tunggu. Nah, nisor. Fairel, dengerin aku. Mic-nya jangan lepas dari sini ya. Iya. Sampeyan cita-citane apa? Ojo maling le. Gak ono wong tua sing kepengen anake dadi maling. Coba saiki, coba diangen-angen. Ono ta Bu, masih bapake maling lho nggih. Masih bapake maling, pasti kepengen anake gak dadi maling. Masa ono bapak muni, "Nak, sampean meneh kudu dadi maling koyo bapak." Kan ora. Ayo, cita-cita sing bagus. Sampean cita-citane apa? Nek jawabnya genah. Pemain sepak bola. Oh, pemain sepak bola. Ajaran apa ya, Le? Monggo tak pilih sing paling ganteng. Nggih. Kene. Pemain sepak bola. Ya, pegang mike. Ojo didokke, nggih. Ya. Ya. Sampeyan rene karo sapa mau? Rene karo sapa? Arek kanca. Bapak ora melu, Bapak. Ora melu. Nendi. Mbuning di. Ibu melu ora, Ibu? Ora. Ibu nendi? Bu. Ning omah ora ono ta, ning omah ora ono. Hah? Metu sik. Metu wong loro apa dhewe-dhewe? Papat. Papat. Karo sapa? Arek kanca. Loh, bapak ibune iku lho metu karo sapa? Wong loro apa? Dhewe? Loro. Wong loroan, berdua to. Sampeyan ora dijak. Dipake mik e. Wis gede yo. Hah? Oh, wis gede. Dadi ora dijak. Sapa sing dijak? Rano. Dipake mik e. Rono. Aku ora krungu lho nek sampean ora gawe mik e. Iki karo-karo selet pisan. Ayo, sing bener, sing bagus. Nak pengen disangoni sing bagus ya. Nah. Dolore piro sampean? Dolore ana piro? Karti. Dolore ana piro? Anake. Akeh, berarti anak ibu ana akeh. Anake. Piro akeh piro? Loro. Ya Allah, mumet aku mulai teko kene. Wes yo, anak dua itu sama kamu. Ayo. Dipakai mic ya? Dua itu sama kamu. Kamu adik apa kakak? Kak. Kakak. Adik lanang apa wadon? Anang. Lanang.
Oh iya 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 iya. Lanang umur piro umur piro? Songo. Songo. Sampeyan umur piro? 10. Oh iya. Adek umur songo. Sampeyan 10. Wah, iki bayi pitu meteng telu iki. Ya wis. Pegang mic-nya ya. Siapa nama sahabat yang terkenal sangat mencintai Rasulullah? Utsman bin Affan. Oh, berarti ki ngerungokno, tapi ora nyantol. Nyantole ning Utsman bin Affan, tapi mendengarkan berarti ya. Ya wes, ngene wae. Ada 4 sahabat Nabi terdekat. Siapa saja? Ali bin Abi Thalib. Pinter. Umar bin Khattab. Pinter. Utsman bin Affan. Pinter. Umar bin Khattab. Ali bin Abi Thalib. Loh, mana? Baleni mana? Papat ya, anak papat ya. Yo, papat, yo. Ali bin Abi Thalib. Pinter. Utsman bin Affan. Pinter. Umar bin Khattab. Pinter. Abu Bakar bin Siddiq. Ojo dijawab liyane ya le. Senenono le, ra sida pertanyaanmu iku dijawab ambek kancamu. Jawab. Ngene. Ya lele. Iki kipasnya sapa iki? Kipasnya sapa iki? Tuku. Piro? 2000. 2000 iki. Delok. Ngopo kok tuku kipas kene ngopo? Kipasan. Ya ero. Maksudnya kan iso sampean sumuk ta? Sumuk. Nek basa Pekalongan sumuk apa? Sumuk. Sembromo. Hah? Sembromo. Oh iya. Sampean kenal pek aku ora? Nang. Sapa? Milela. Kenal nang dia awak dhewe. Ngape? Iki rencana, sampean munggah rene kan tak sangoni, ya ta? Ayo. Ya. Rencana duite mengko gawe tuku apa? Jajan. Diparingne ibuke napa mboten? Boten. Nyapa kok mboten diparingi ibuke nyapa? Jajan. Lho, kok ngene wis tak kasih penawaran. Tak kasih 200.000. Ayo. Tak kei 2000. Mengko 100 gawe sampean, 100 gawe ibu. Yo. Yo. Sampean duwite 200 gawe sampean dhewe apa dibagi karo ibu? Dibagi Pak wis. Apa jare? Apa iku? Yo ya wes, dibagi ra apa-apa. Ayo. Ya. Dengan syarat kamu bisa menjawab pertanyaanku. Mau dijawab kancamu, jadi pertanyaannya batal. Senenono kancamu, ora oleh ndudukno. Ayo, pertanyaan buat kamu. Siapa nama ibunya Rasulullah? Aminah. Tepuk tangan 100.000. Sama-sama. Sama-sama. Terima kasih. Duit anyar aja dipeletak-peletak. Seneng pora? Seneng. Iki 200. Yo saya sabar. Kan pertanyaannya siji. Berarti nambah siji meneh. Nah. Tak kasih penawaran, ya toh? Sampean gawe kaya ngene. Contoh, misalnya wong gagah ngombene larutan cap kaki 3 ngono gawe dhewe tapi ya gawe dhewe tapi ben sirahe ora ngelu ngombene larutan cap sekel 3 ngono utawa sampean gawe dhewe ayo gawe dhewe kono ya wis nemu ya kene ayo gawe mic Larutan mendak loro. Sabar. Iki kan biasanya
Biasanya kayak nyocoke Bu. Wong gagah, burine ga. Ngombene larutan cap kaki 3. Cocok kita. Ben ora ngelu, burine ngombene larutan cap sikil 3. Larutan ben lara. Apa wi? Ya kudu nyambung ayo. Tak paringi waktu 10 detik. Re mikir. Langsung bae. Yo langsung bae. Yo ayo pegang. Yo langsung bae. Ayo piye iki? Larutan cap kaki 3. Gagah mari. Aduh mati aku. Ya wes, kene, lele. Pegang mic-nya. Bapake sampean jenenge sapa bapake? Dedek. Hah? Sapa jenenge? Dedek. Dedek. Saiki ngadep ning kamera kono. Pak, aku oleh duit, Pak. Pak, aku entuk duit sih, Pak. Oleh piro? 200.000. Ya kan ning tangan sik 100. 100. Ya wes, 100.000 meneh. Siapa pertanyaannya ngene wae? Sebutkan 10 malaikat Allah, bisa? Yuk coba bismillahirrahmanirrahim. Dipakai mic-nya, yuk. 1, 2, 3. Jibril, Mikael, Israel, Mungkar Nakir, Ridwan, Gusti Allah. Ini tuh 10 nama malaikat Allah. Aneh-aneh ya lagi. Boleh di mana? 10. Sebutkan 10 nama malaikat Allah. Pelan-pelan, yuk. Jibril, Mikael, Israel, Israfil. Oh, jadi duduk Ridwan. Munkar Nakir. Supri. Apa caranya? Apa? Angel. Apa ya sing gampang ya? Wes gini weh, pasti kamu tahu. Bapaknya Rasulullah namanya siapa? Abdullah. Nah, wes kilo ha, 200, tepuk tangan. Seneng ora? Seneng. Seneng biasa apa seneng banget? Seneng biasa baik. Sampe omain dhisik. Aros. Mbah Ros. Celak napa tebe niku? Dekat apa jauh? Dekat. Oh, Masya Allah. Numpak apa sama Rene le? Mbak Pet. Apa itu Pet? Oh, sepeda ontel. Ayo. Oh, iya. Ya wes. Ya. Sampeyan bokonge gatel ta. Tatungane dadi anak soleh ya, Le. Amin. Sampeyan mau sidane cita-citane apa? Main bola. Pemain bolanya apa? Kok pengen jadi pemain bolanya apa? Rapopo. Sing ono motivasine, cita-citae, sing ono motivasine. Kenapa kamu pengen ngene misale kaya mau? Kenapa pengen jadi guru? Biar pinter kan ngono. Ayo, kamu apa? Main iso bal-balan. Kamu iso solawatan ora? Nek iso solawatan tak tambahi maneh 100.000. Iso. Ya, coba. Guyu. Ayo, sing enak ya. Aja ditabuni. Yuk. Awal kafe. Ya Allah. Kaya mau ngempet ngising. Sing semangat. Yuk. Awal kafe, Robunal kafe kosadan. Iso selawatan iki pernah? Ya Rasulullah, iso pernah? Iso, coba, yuk. Ya Rasulullah, salamun alaih. Ya Rofi Asyani wal karomi
niwal karomi. Rampung. Yo dereng. 100.000 kok ngono tok. Sunan Gresik coba yuk. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Mantep. Sunan Ampel Raden Rahmat. Sunan Kiri Muhammad Ainul Yakin. Pinter. Sunan Muri. Sunan Bonang. Sunan Bonang Maulana Makdum. Pinter. Sunan Kudus. Sunan Derajat. Sunan Derajat. Raden Qasim. Sunan Kalijaga Joko Pintu. Sunan Kalijaga Raden Sahid. Terus Sunan Muri Raden Umar. Pinter. Sunan Kudus Ja'far Shadiq. Pinter. Sunan Muri Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Sunan Gresik Kondange Mudakange. terus Sunan Ampel Fasofa Mulimune. mulai Sunan Kiri Tembang Dolanane. pinter. Sunan Kudus Bonang Sunan Bonang dadi toleransine. Sunan Bonang musisi. Kamulane. Sunan Derajat Ratali Pitune. Ratani Pepali pitune. Sunan Kali Joko wayangane. Sunan Muria. Iku rusine. Isine. Iku tradisine. Sunan Kudus Gede. dadi toleransine. Sunan Gunung Gunung Jati politike. Ayo padha selawate. Gak ngono. Ngadep ngomong. Ayo padha. Ayo, sabar ayo. Ayo padha. Loh, gak ngono. Sing semangat. Ayo padha tangane. Ayo padha duwite ketokno. Ayo padha. Yuk. Ayo padha. Apa? Ayo padanya apa? Selawate. Loh. Ora. Eling salawase. Yo, baleni maneh. Ayo padha. Ayo padha. Eling saklawase. Sami-sami. Enggak. Hah? Sami-sami. Matur nuwun. Sami-sami, alhamdulillah. Yes. Tepuk tangan dulu. Wes. Yes. Alhamdulillah. Mugi-mugi sedaya ingkang tumut hadir mriki, anak-anake soleh-solihah, diberikan keturunan yang ahli ibadah. Iki gawe sampean iki larutan cap kaki 3 iki. Mantap. Moga-moga sing hadir mriki ugi anak-anaknya bisa menjadi anak-anak yang qurrata a'yun, dilihat menyenangkan, dipandang membahagiakan. Apalagi kan kula jenengan iki suka sekali. Moga-moga jadi anak soleh.